Halo teman-teman, untuk kalian yang belum subscribe channel ini, tolong di subscribe dulu ya, biar kita tetap semangat bikin videonya. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana lil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah ma damatil layali wal ayyam. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, addibu awladakum ala salasi khisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitih wa qiraatil Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, dados nek ana panjenengan mireng, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Ibnu Abbas, maka persiapkanlah hati kita semua, persiapkanlah jiwa kita semua untuk menerima sabda daripada Rasulullah. Adapun saya hanya menyampaikan saja. Hakikatnya yang memerintah ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berpesan kepada kita semua, addibu auladakum, didiklah anak-anakmu ala salasi khisal, terhadap 3 perkara. Jadi Rasul berpesan kepada kita semua untuk mendidik anak-anak kita 3 perkara. Yang pertama, hubbi nabiyikum, mencintai nabi kalian. Karena di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Sayyidina Anas, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidaklah sempurna iman seseorang kecuali ia mencintai aku melebihi orang tua atau ayahnya, anaknya, melebihi semua manusia. Jadi kita diperintah untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngungkuli melebihi kita mencintai segala sesuatu. Dewe menungso sing duwe pikiran, duwe ilmu, ngaji, niku kadang sulit mencintai Rasulullah. Padahal makhluk-makhluk engkang boten duwe pikiran, boten duwe pelajaran, orang duwe ilmu, mereka merindukan mencintai Rasulullah. Contohnya satu hewan yang bernama buruk. Dia merindukan Rasulullah 500 tahun. Buruk ini adalah salah satu hewan di surga yang kelak menjadi transportasi Rasulullah ketika melakukan Isra wal Mi'raj. Buruk sing liya-liyane lemu-lemu, tapi buruk siji iki bendina nangis merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados makhluk nang alam ghaib
niku pun mencintai Rasulullah. Terus ten Masjid Nabawi niku enten saka sing aran Ustuwanah Mukhallaqah atau disebut saka Ustuwanah Mukhallaqah. Ten ngisore saka Ustuwanah niku ana glugu kurma. Dadi kurma niku nek dipotong kayune dadose nek tiyang mriki kaya glugu nggih. Kurma niku riyen nggo cagak Masjid Nabawi. Niku nek Rasulullah ngendikan mulang para sahabat, beliau bersandar atau berpegang kepada kurma tersebut. Satu ketika sahabat tambah banyak, lalu sahabat usul, wahai Rasul, bagaimana jika engkau dibikinkan mimbar? Maka Rasul dibikinkan mimbar, maka di Masjid Nabawi ada mimbar di mana Rasul duduk di atas mimbar agar suaranya lebih terdengar jauh. Mek suarane niki krungu tekan pundi-pundi. Pada hari pertama mimbar niku dedi, niku Rasulullah munggah ring mimbar, kurma cagak sing biasa nggo cekelan Rasulullah niku nangis. Mugane nang Maulid tiba ana wahanna ilaihil jiz'u. Terus pripun? Hanina hazinin nadib, maka menangis meraung-raung pohon kurma karena berpisah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku sahabat sing ten Masjid Nabawi mireng sedaya. Jadi mukjizat Nabi sing saged ndongeng kalih wit-witan, kalih kewan niku ora mung Nabiullah Sulaiman. Rasulullah mawon saged kurmane niku nangis ngero-ngero dirungu wong sak masjid. Lalu Rasulullah turun dari mimbar tersebut mendekat kurma tersebut. Sawise kurma niku disikep meneng dilus-lus karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasul bertanya karo kurma kuwi, "He kurma nang apa seliramu nangis ngero-ngero?" Jarene kurma, "Aku saiki wis ora digangguke karo jenengan. Sing biasane nek panjenengan mulang ngaji, mulang para sahabat tendean kula, cekelan kula, saniki jenengan wis duwe mimbar. Akhire jenengan pinarak lenggah ten mimbar sing dhuwur, aku wis ora digangguke sakniki." Nangis kurma niku. Niki kurma sing ora duwe pikiran, ora duwe ati mawon demene kaya ngoten kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ana wong jengkel muji-muji Rasulullah jare musyrik, Maulid Nabi jare bid'ah, segone haram dipangan. Sakniki kan kathah tiyang ngomong kaya ngoten nggih. Ulang tahunnya dhewe ora ditakokke dalile, tapi ulang tahunnya Rasulullah dibahas. Niku berarti kalah karo wit kurma. Kurma mawon muji-muji maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah menawarkan kepada kurma tersebut, "Hei kurma, walaupun awakmu wis mati, krono awakmu sangat mencintaiku, tak wehi dua tawaran. Tawaran sing pertama, awakmu tak ceblokke nang ngarep Masjid Nabawi, engko bakal bisa tukul meneh. Padahal glugu nek diceblokke bisa tukul dadi klopo malih napa mboten? Mboten nggih, niki mukjizate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engko bakal tukul dipangan karo para kekasih Allah. Awakmu bakal dimulyake karo menungso seluruh penjuru dunia." Pilihan pertama. Pilihan yang kedua, apa awakmu tak tandur nang swarga besok dipangan, didahar karo para wali, para sholihin, wong-wong mukmin sing mlebet swarganipun Allah. Milih tak tandur nang donya apa nang akhirat? Lalu kurma itu menangis, "Ya Rasul, aku tidak memilih untuk
menjadi mulia di kehidupan dunia, tandurlah saya di akhirat saja. Niki wit kurma sing ora tau sekolah, wit kurma ora tau ngaji, niku ora demen donya. Nek sampean demen donya napa mboten, Bu? Niki kurma niku ora tau sekolah, tapi dia lebih memilih kehidupan akhirat. Akhirnya kurma niku nalika nangis pecah jadi papat krana patah hati nggih. Remuk redam berpisah karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu pecahan kayu itu ditanam nang isor Masjid Nabawi, dhuwure diwehi saka sakniki arane saka Ustuwanah Mukhallaqah, salah satu dari saka di Masjid Nabawi. Dan besok kurma iki bakal tukul nang swarga didahar tiang-tiang ingkang mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. La mugia dhewe sing hadir ten mriki termasuk tiang-tiang sing resen kurma sing demene por karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makane kawula baleni ten Maulid dibaono wa hanna ilaihil jiz'u hanina hazinin nadib. Maka kurma menangis meraung-raung karena kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba takon atine dhewe, wis tau apa urung kangen karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wis tau apa urung pengin weruh kaya ngapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lah nek pertanyaane Rasulullah demen pura karo dhewe kabeh ki, ya demene harisun alaikum. Nang Al-Qur'an kan ana nggih harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rasulullah ini sangat mencintai umatnya. Umat biye, umatnya Nabi Musa, Jumatane Nabi Musa niku nek dina Sabtu nggih, yaumus sabat. Niku ora gelem Jumatan, niku ana sing dadi kunu qiradatan khosiin, ana sing langsung wajahe mangkelih dadi dikethek nggih. Niku umat biye, umatnya Nabiullah Nuh ora gelem iman karo Allah langsung kelelep binjir. Umatnya Nabi Musa sing ora gelem iman dungintel Fir'aun mati kelelep nang segara. Tapi umatnya Rasulullah ahli maksiat pu'o si urip kaya sampean. Ora langsung diseksa nang donya. Bahkan diberi kemurahan, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah menerima taubat hambanya selama nyawone durung tekan tenggorokan. Niki krana kecintaan Rasulullah kepada kita semua. Dhewe maksiat pu'o si entuk rezeki. Dhewe maksiat pu'o ora dadi kethek nggih. Coba nek umat biye nglakoni sodomi langsung udan watu niku kaum Nabi Lut. Saniki kaum sodomi ngetrene jare saniki napa LGBT kok. Ya do urip. Andaikan bertobat asal nyawane durung tekan tenggorokan, Pak sampeyan tau dosa amek tuyul misal nggih, utawa amek pesugihan ngendi bae asal tobaté nyawane durung tekan tenggorokan niku keistimewaan krana kecintaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad nek nglakoni dosa ora langsung diseksa. Nikmat napa mboten? Niku krana kecintaane Rasulullah. Andaikan sampeyan ngrasake napa mboten kan kula mboten ngertos nggih. Dadi cintane Rasulullah, jadi cinta niku tercipta nggo nepungke sesuatu sing adoh, nggo nyambungke sesuatu sing ora tau ketemu. Contoh nek sampean duwe bojo utawa duwe kekasih mati, mungkin kekasihnya bisa mati, tapi kadang cinta ora malah mati, malah menjadi-jadi. Kaya cintane Shah Jahan karo Taj Mahal nang India nggih. Donge Taj Mahal mati, cintane malah menggebu-gebu sehingga Shah Jahan membangun monumen besar membuktikan cintanya kepada Taj Mahal yang terkenal dengan Taj Mahal di India.
Ketika Shah Jahan damel Taj Mahal niku Arjuman utawa Taj Mahal wis sedo. Kadang wonge wis mati tapi cinta itu tetap hidup di dalam hati. Sampean cinta karo pacare senajan nang Jakarta krasane kilingan terus napa mboten? Lah hendaklah cinta itu diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Rasul bersabda, ajarilah anakmu 3 perkara. Yang pertama, hubbi nabiyikum, agar tertanam cinta kepada nabimu. Maka ketika anak-anak kita balik, kita harus mengenalkan bahwa nabi kita, pemimpin kita, panutan kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau lahir di Makkah, meninggal di Madinah. Minimal anak kita diberi pengetahuan seperti itu, nggih. Ojo sampai anak dhewe lebih mencintai tokoh-tokoh yang tidak kita pahami utawa tokoh-tokoh artis yang mungkin justru kehidupannya tidak bisa kita ikuti. Itu yang pertama pesan Rasulullah, tanamkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makhluk-makhluk sing durang duwe pikiran mawon do demen nepor karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wa hubbi ahli baitih, dan mencintai keluarga Nabi. Niku sing kaping kalih, mencintai ahlul baitnya. Siapa ahlul baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah duwe anak yang menurunkan keturunan-keturunan beliau, yaitu Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Sayyidah Fatimah menikah dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lalu Sayyidina Ali memiliki beberapa anak, dan yang sangat terkenal adalah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jadi minimal kita mengenal 5 ahlul bait itu. Rasulullah sendiri, Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah, Imam Hasan dan Imam Husain. Dan kita harus mencintai keluarga daripada ahlu baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita mencaci maki mereka. Jangan sampai kita membenci terhadap ahlul baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah bersabda, la yabghuduna ahla baiti rajulun illa adkhalahullahu nar. Tidaklah seseorang yang membenci ahlul baitku kecuali Allah akan masukkan ia ke dalam neraka. Dan banyak orang-orang sekarang yang mencoba mengajarkan kepada kita supaya dhewe iki ora kenal karo ahlu baiti Rasulullah. Bahkan siapa ahlul baitnya Rasulullah? Yang pertama adalah Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah, Imam Hasan dan Imam Husain, dan keturunan daripada mereka. Niku wajib kita cintai, nggih. Lah sakniki ana sing kandha Rasulullah kuwi ora duwe keturunan, Bu, nggih. Sebab Rasulullah niku anake 7, sing lanang-lanang mati sedaya, turai mung siji Sayyidah Fatimah. Jadi keturunane Rasulullah wis bubar. Sebab nek ana wong duwe anak wadok, berarti keturunane mengko melu karo lanange. Contoh sampean duwe anak arane Suci misalnya nggih. Suci niku dikawin karo Agus. Lah Agus ki duwe anak arane Ali. Ya mangke Ali bin Agus bin bapakane Agus. Silsilahe ora ringon sampean. Ki banyak orang-orang yang mengatakan nek ana wong ngaku keturunane Rasulullah, maka ia adalah pendusta, kena dipateni. Niki sakniki nggih.
terutama Islam-Islam yang bergaris keras, mengatakan Rasulullah kuwi wis ora duwe keturunan, sebab keturunannya Rasulullah lahir hanya dari satu keturunan, yaitu Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Jawabe pripun? Jawabe Rasulullah niku duweni pira-pira keistimewaan. Banyak keistimewaan Rasulullah, salah satune nomor 1, nek sampean isi salat diaru-arui Rasulullah dijak ndongeng ora batal. Jadi misal sampean isi salat niki nggih, Rasulullah kondo Mas jukuke wedang misal nggih. Kemudian sampean jukuk wedang ngladeni Rasulullah, rampung jukuke wedang salat meneh, di salate sampean ora batal. Niku keistimewaane sinten? Rasulullah. Tapi nek sampean nang langgar salat koncone harus semaur ya batal. Contoh wis Allahu Akbar, kemudian jejere ribut sampean kondo ribut si sampean. Ya salate didine napa batal. Tapi nek ndongenge karo Rasulullah mboten batal. Niki ke istimewaan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, keturunannya Rasulullah melalui jalur perempuan. Kullu bani unsa fa inna asabatahum li abihim ma khala walada Fatimah fa inni asabatahum wa ana abuhum. Niki hadis riwayat sanad dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Semua keturunan jalur laki-laki, semua keturunan anak perempuan jalurnya kepada ayahnya, kecuali anakku Fatimah, maka keturunannya bersambung kepadaku. Niki keistimewaan. Dadi ana wong sing duwe keistimewaan silsilahe ora nyambung patik bapak utawa di ibu. Krana ora duwe bapak, ora duwe ibu. Sinten niku? Nabiullah Adam alaihi salam. Niku anake sinten niku? Bin Salabin nggih. Lalu ana duwe bapak tapi ora duwe ibu. Sinten niku? Sayyidatina Hawa. Tercipta min dhil'ain min adla'ihil yusra. Dari tulang rusuk yang sebelah kiri. Jadi wanita panjenengan Bu nggih, Mbak nggih, niku tercipta dari tulang rusuk laki-laki yang sebelah kiri. Lah jantung hati manusia niku yo ten sebelah kiri tahta sadil aisar bi qadri usbu'ain. Sing aran jantung hati utawa qalbun. Nek sampean maca Al-Qur'an ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Bukankah dengan zikir menjadikan hati tenteram? Hati niku panggonane ten pundi? Jare nang hadis Muslim, qalbul mukmin baina usbu'ain. Hatinya orang yang beriman di antara dua jari. Mukane bapak ilmu kedokteran dunia niku nggih wong Islam, wong Rusia arane Syekh Ibnu Sina utawa Avicenna. Kemudian ilmu kedokteran ini menjadi sangat bermanfaat hingga sekarang. Tapi penemu ilmu kedokteran niku wong Islam karena dia belajar Al-Qur'an, belajar hadis sehingga ngerti organ-organ tubuh nggih. Lah sing aran ati niku dua jari di bawah susu kiri. Mugane pantes nek sampean wis seneng karo wong wadok semangkol nang jero ati nggih. Sing maune taat karo bapakane, wis jatuh cinta karo cewek, mangle wani karo wong tuane. Nah, karang pedhek. Lah niku wanita niku tercipta dari tulang rusuk lelaki yang sebelah kiri. Dicipta dari situ nggih. Mugane sangat pedhek nang jero ati, kadang nek wis pusing sok nguasai atine dhewe. Nek wis seneng karo cintaane dhewe sok melupakan segalanya. Asale tangga pedhek. Dadi ana wong
berbapak tapi tak beribu. Diambilkan satu tulang rusuk, dicipta dengan kehendak Allah, terciptalah ibunda kita Sayyidatina Hawa. Ana wong beribu tapi tak berbapak. Contohnya sinten? Nabiullah Isa alaihi salam. Niku Isa bin Maryam. Mukane Nabi Isa niku tak berbapak. Niku nggo bukti nek Gusti Allah niku bisa nggawe makhluk ora tau kawin, gaweane wiritan nang jero kamar, nang jero masjid, tapi dia melahirkan seorang nabi yang mulia, yaitu Nabiullah Isa. Maka Nabi Isa silsilahnya bersambung melalui Sayyidatina Maryam. Ana sing wong berbapak beribu, ya kaya aku sampeyan iki berbapak dan beribu. Gusti Allah ya tahu gawe hewan sing lahir dari sebungkah batu. Contoh ontone Nabiullah Shalih alaihi salam. Kuwi lahir dari sebungkah batu. Itu menunjukkan nek Gusti Allah niku Maha Kuwasa. Sama semua umat manusia, umatnya Nabi Muhammad niku silsilah kepada anak laki-lakinya. Sampeyan nggih, nek orang duwe anak wadok berarti keturunannya bubar. Karena hanya akan melahirkan keturunan orang lain. Niku nek anake sampeyan 10 po estri sedaya nggih. Makane nek ilmu waris engko warisane bladrah-bladrah. Anake wadok 5, sampean mati, niku kakangane sampean iso maris. Nek ten ilmu waris Islam nggih, asale padasan menurung ana sumpele. Nek wong wadok kan ibarate kaya padasan nggih. Nek wong lanang kaya sumpel napa mboten? Nah niku nek sampean kira duwe sumpel mati niku donyane blarah-blarah. Kakangane sok entuk, siwone sok entuk nggih. Maka nek sampean duwe anak lanang niku kudu muduhke rasa syukur dengan akekah 2 ekor kambing. Tapi nek perempuan cukup 1 ekor kambing. Nek nang kitab napa niku ngaji ten pesantren nek sampean sing pengin duwe anak lanang niku nek jima nek sampean nibone miringi nengen niku didine anak lanang. Tapi nek sampean nibone miringi ngiwa niku didine anak wadok. Mukane ana anak kiai gedhi dolan ten nggen kula, anake 4 wadok kabeh. Akhire kula tanglet Gus, sampean nek turu ki sirahe mujure ndi? Posisi kamarmu ki ndi ya? Ya sirahe mujure ngalor. Berarti nek sirahe ngalor awarane sirahe mujure dene ngidul. Nah, kemudian tempat tidure mujure ngalor karo ngidul, tapi sirahe dene nang kidul. Lah dene akhire nek bar jimak nibone miringe kan mesti ngiri krana wedine waduke tiba nggih. Nah niku akhire anake wadok terus. Makane sampean sing duwe anake wadok terus niku nang temboke tulisi harap miring ke kanan. Nek ra pengin duwe anak ya aja miring kanan, aja miring kiri. Niki sing guyu berarti biasa miring nggih. Niku gampil mawon kaya ngoten. Jadi nek pengin duwe lah keri-keri wis miringe nengen terus kelalen miring iwa. Lah kok dedi? Ya niku dedine akhire napa? Anak wadok. Paham napa mboten niki sampean? Mau maksudnya miring kok keliru akhirnya kok udah dicacak tiba diamben nggih. Bingung ki kanan di kiri di. Maksudnya kanane lanange nggih. Niku resep dari napa arane kitab nang pesantren ka apa? Hah? Sing biasa nggo nerangke bab suami istri ki apa kok? Qurratul Uyun kok. Nah, ala Nazmi Syekh Ibnu Yamun niku kula mboten ngarang nggih. Ana keterangane nang kitab arane Qurratul Uyun. Dadi nek sampean jima miringe kanan niku metune pas dedi lho niki nggih aja kandha kula miring kanan terus. Tapi kok dedine wadok, soalnya pas sing kowe kelalen miring iwa, lha kuwi sing dedi.
Karena keturunan ini jadi hanya karena satu kali zina. Karena newes sperma ki masuk di dalam rahim, maka rahim itu akan menutup plek. Jadi ora bisa bocah siji kok anake wong loro sampean urung kuping, jejere urun tangan. Niku dalam ilmu kedokteran ngawur. Niku kehebatannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka walaupun seorang wanita diperkosa wong 14, maka ketika dites DNA mesti anake wong siji, ora bakal anake wong 14. Karena rahimnya wis napa? Wis nutup, wis sperma mlebu ring ovum, dalam bahasa biologinya kemudian di situ terjadi pembuahan, niku mulut rahim nutup letek. Jadi andaikan sampean melakukan hubungan niki ora bisa mlebu ring jero rahim. Mugane nek duwe anak tapi sering jinak donge metu anake cok gebul niku kaya ngoten. Paham maksudnya nggih? Niki berarti bapakane doyan, jari digane kan kaya ngoten. Jadi orang bisa mlebu, jadi orang mungkin satu manusia bernasab kepada 5 orang. Karena setelah sperma masuk belum niki rahim nutup, maka terjadi proses pre-embrio, embrio, kemudian janin. Niki nang ilmu kedokteran 3 tahap. Embrio, pre-embrio, kemudian embrio, kemudian janin. Nutfah, alaqah dan mudghah niku nang Al-Qur'an wis diterangke. Padahal guru ono ilmu kedokteran. Nutfah, alaqah dan mudghah nang ilmu kedokteran pre-embrio, embrio dan janin. Niki waktune setiap 40 hari. 40 hari ganti, 40 hari berubah, 40 hari berubah, baru jantung mulai bergerak. 40 hari kali 3 berarti pirang dino? 120 hari atau 4 bulan. Niki jantung mulai bergerak. Mugane cono sing selamatan ngapati jare nggih. Tapi andaikan bayi niku lahir pasti mati. Sebab bentuke sik kaya cemindil curut nika. Sampan Pak nyusonane bingung napa mboten, Bu? Tapi jantung wis bergerak, det det det. Baru umur 7 bulan sempurna. Nek wis 7 niku wis sempurna. Mripat wis bisa weruh, cangkem wis bisa mangap, kuping wis bisa krungu. Mugane ana sing milih selametane mitoni. Andaikan Yahmenit di mitoni esuk lahir, insyaallah urip. Sampean bisa nusoni, wis bisa ngurusi bayi kuwi. Bayi lahir 7 bulan urip kathah napa mboten? Tapi masa tenggang, masa menunggu 2 bulan 10 hari. Jadi cepet-cepete bayi nang jero weteng bisa urip niki 6 bulan 1 detik. Tapi niku dadine prematur, kudu dilebokke inkubator nggih. Tapi nek 7 bulan lahir niku fisike wis kuat. Mugane langit 7, bumi 7, nang apa kok wong Jawa senenge mitoni. Niku krana 7 niku organ-organ tubuhnya telah sempurna. Tapi nek ngapati niku ya wis gawe nyawa, tapi andaikan metu pasti langsung mati karena cangkeme sik rapet, mripate sik rapet, kupinge sik rapet, bentuke sesuwil abang kaya semindil curut. Sampeyan ta weruh ora? Sing sok nang selorok-selorok kae. Niki kaya ngoten, niku urip. Tapi nek metu sampeyan ora iso ngurusi. Lan celameti niku saene ngapati apa malih nglimoni pemitoni saya sedaya. Walaupun niku sesuatu sing tidak diperintah oleh Rasulullah, tapi niku saya sedap ndongake bocah nang jero weteng ya diperintah Gusti Allah. Rabbana hablana min azwajina. Terus napa? Wa dzurriyyatina. Dzurriyyat niku artine napa? Keturunan, cucu-cucu. Jadi ana wong muni ngapati mitone iki bid'ah zaman Nabi ra ono. Sampeyan jawab lah, sampeyan sok ndonga, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina napa mboten? Dzurriyyat niku artine anak-anak keturunan. Berarti diperintahke ndongake keturunane dhewe. Maka ana nek wong santri-santri niku nek bocah wis umur 7 wulan wacake surat 7.
Surat 7 niku biasane Yusuf, nek lanang ya mek kendeng kaya Nabi Yusuf dari Maryam, nek waduk mek ayu kaya Sayyidatina Maryam. Kemudian surat Kahfi mek sabar kaya Ashabul Kahfi. Kemudian surat Luqman nek lahir mek pinter kaya Sayyidina Luqman. Kemudian surat Toha niku nama lainnya Nabi Muhammad supaya bocah niku lahir mek demen, mek seneng karo Nabi Muhammad. Yang ke-6 surat Tabarok, lahir ki mek berkahi. Aja kok lahir malah gawe pusinge wong tuwa nggih. Kemudian yang ke-7 surat Yasin supaya hajatnya terkabul. Niki sebuah ikhtiar. Jadi niku keturunan manusia niku terlahir semuanya dari jalur laki nggih. Jadi ini sampean duwe anak lanang lebih bakal nurun ke keturunane sampean. Sampean duwe putu tik lanang misalarane Agus, anak sampean Ali ki anak sampean misale pribadi nggih, ya Ali bin pribadi. Itu semua manusia silsilahnya bersambung dari jalur anak laki-laki, kecuali saya makhala walada Fatimah fa inni asobatahum wa ana abuhum. Kata Rasulullah, kecuali Fatimah, maka nasab Sayyidah Fatimah bersambung kepada saya melalui anak-anak mereka, dan anak-anak mereka adalah anak-anak saya. Niki keistimewaannya Rasulullah, silsilah nyambung melalui jalur perempuan. Lah nek ana wong ora percaya, berarti Gusti Allah ana sing ora bisa apa? Ora bisa nyambungke keturunan dari jalur anak perempuan. Makanya zaman biyen akeh wong sing ngunekke Rasulullah ketika anak-anak lanange mati, terutama Abu Lahab, kondo karo tonggo-tonggone. Ki Muhammad wis abtar. Muhammad wis abtar. Abtar iki turunane wis bubar. Wis ora ana keturunane. Maka turunlah ayat surat Al-Kautsar. Inna a'tayna kal kautsar. Sungguh kami telah memberimu kenikmatan yang banyak. Kenikmatan yang banyak di akhirat besok diwehi Telaga Kautsar. Kenikmatan yang banyak di dunia diwehi pengikut sahabat keturunan sing akeh. Makanya dari Imam Fakhrur Razi, ketika aku membuat tafsir Ar-Razi, tak luru keturunane Muawiyah bin Abi Sufyan, raja sing dugbeng sing menjadi penguasa setelah Sayyidina Hasan. Wis ora ana keturunane. Abu Lahab tak luru, ya wis ora ana keturunane. Bukan alhamdulillah sampean kabeh nggih ora ana sing keturunane Abu Lahab. Asale Abu Lahab ngunekke Kanjeng Nabi abtar. Akhirnya anak lanange loro, sing siji lara setip kedarung mati urung duwe anak, sing siji dicokot macan dicokot sing ora paham. Jadi anak lanange loro Abu Lahab mati. Jadi ayat ini turun untuk membantah. Maka turunannya Rasulullah ini Ahlu Baitil Mustafa Tuhri hum amanul ardi fadzakiri. Maka keturunan Rasulullah akan menjadi Al-Kautsar, mengisi penjuru bumi. Nang datang ya ono, nang Pekalongan ono, nang duwi bae keturunannya Rasulullah ono. Contoh nek sampean pengin ngerti Mbah Pangeran Sedo Rawuh datang niku anake Mbah Raden Jayeng Rono, anake Raden Husain Among-Negoro. Raden Husain Among-Negoro niku makome ten pengimaman Masjid Sapuro. Nek Mbah Raden Jayeng Rono makome nang ngarep Masjid Wiradesa, Masjid Al-Qadim Wiradesa. Jadi Mbah Pangeran Sedo Rawuh bin Raden Adipati Jayeng Rono bin Raden Husain Among-Negoro bin Aryo Bukuh bin Aryo Hadiningrat I bin Aryo Hadiningrat II
bin Adipati Gampang utawa Syabdul Qadir bin Panembahan Nur Rahmat Lamongan. Panembahan Nur Rahmat niki duwe anak. Salah satune Mbah Pangeran Joko Gede niku ten Lamongan. Mbah Pangeran Joko Alit niku imam masjid pertama ten Masjid Jami Batang. Niku makome ten mriku kampung napa namine? Mbah Masjid niku. Niku sik keturunane Mbah Panembahan Nur Rahmat. Mbah Panembahan Nur Rahmat ini dalam satu riwayat beliau adalah anak Sayyid Abdullah Sunan Gresik bin Sunan Gedilan atau Ali Murtadha bin Jamaluddin Husain Al-Akbar bin Ahmad Syah Jalal makome nang India. Ahmad Syah Jalal niku makome ten India. Bin Abdullah Azamatul Khan bin Amir Abdul Malik bin Alwi Amul Faqih bin Muhammad Sahib Mirbad bin Ali Khalid Qasam bin Muhammad bin Alu bin napa niku nguk bin Muhammad Sahib Mirbad bin Ali Khalid Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad bin Nakib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Imam Ali Zainal Abidin Ibnil Husain mangke nek ten mriku Ibni Fatimah karena niku keistimewaane sinten Rasulullah. Ibni Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi keturunane Rasulullah sing nang Jawa banyak sing menjadi raden-raden, menjadi tumenggung. Makanya kula nang Batang niku sok betah. Lambah Raden Pangeran Sedorawuh niku duwe adi arane Raden Ajeng Ayuwira. Jadi Mbah Raden Adipati Jayangrana niku anake 10. Lanange 8, waduke 2. Salah sijine arane Raden Ajeng Ayuwira niku dikawin panjenenganipun Syarif Husain. Syarif Husain niku simbah kula. Jadi nek kula guyon simbah kula kakangane Raden Ajeng Ayuwira niku Bupati Batang pertama. Jadi nek kula ten mriki ya ketemu sedulur-sedulur Batang, mbuh genah mbuh ora ya. Pokoke sedulur sedaya nggih. Niki semuanya akan memenuhi Sunan Ampel. Misale nggih niku nggih anake Ibrahim Asmara. Ibrahim Asmara anake Jamaluddin Husain. Mau silsilah tak terangke si apal pura. Hum amanul ard, mereka akan menjadi pengaman-pengaman bumi nggih. Maka berbanggalah Bupati Batang Pangeran Sedorawuh niku termasuk orang yang blasteran daripada ningrat Jawa dan keturunan yang bersambung kepada Ahmad Syah Jalal Al-Hindi dari India penyebarannya keturunan dari Alwi Amul Faqih. Alwi Amul Faqih niki duwe adi arane Ali. Ali niki nggo metune Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ka'alawi. Dari Faqih Muqaddam metu Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas, metu para habaib baik di Jakarta, Pekalongan maupun di manapun. Maka janji Allah, inna a'tainakal kautsar, kami akan memberimu kenikmatan yang banyak. Sampai ketemu putune Rasulullah nang Sindiang niku blasteran Persia, Cina, Arab, wayune kaya widodari. Niku wingi ana sedulur kula saking Sindiang niku saya nek gawa mrene ndarani widodari. Niku negeri yang banyak melahirkan widodari. Musaman delok nang Google, cewek-cewek Sindiang nggih. Niku wayune por, tapi mereka banyak yang nasabnya atau darahnya bersambung kepada kaum Quraisy. Maka janji Allah bahwa keturunanmu akan memenuhi penjuru dunia, ten pundi kemawon ana, ten Pekalongan ya ana, ten Pemalang ya ana, ten Jakarta ya ana, ten pundi kemawon, ten India ya ana, ten Amerika ya ana,
dan banyak dari mereka menjadi pemimpin-pemimpin daripada kaumnya. Salah satu contohnya sing nang Batang mriki Mbah Masjid, Mbah Pangeran Sedo Rawuh, Syekh Maulana Maghribi niku sedaya nek disambungke mereka adalah masih keturunan-keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut data sejarah, baik dari sejarah Leiden van den Broek maupun dari mana, walaupun mereka mungkin kadang namanya ana sing wis dadi Pangeran Sedo Rawuh nggih, ana sing wis dadi Raden sinten. Niku nek sampean bisa ngelacak banyak dari mereka yang ternyata masih bernasab. Mbah Panembahan Sedo Rawuh kuwi bojone arane Raden Ayu Sutilah, anake Mbah Sarengat. Mugane coke gor kene diarani Sarengat iki coke nggih. Mbah Sarengat niku anake Sunan Kudus. Nah, Sunan Kudus dalam satu riwayat ana sing kandha anake Sunan Ampel, ana sing kandha anake Sunan Ngudung Utsman Haji bin Sunan Bedilan bin Ibrahim Barakat Zainul Alam bin Jamaluddin Husain bin Ahmad Syah Jalal Al-Hindi bin Abdullah Azamatil Khan bin Abdul Malik bin Alwi Amul Faqih bin Muhammad Sahib Mirdad bin Ali Khaliq Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad bin Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin, putra daripada Sayyidina Husain, putra daripada Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita harus mengenal daripada ahli baitnya Rasulullah ini, karena di Al-Quran telah diterangkan inna a'tainakal kautsar. Maka keturunan-keturunan daripada Rasulullah banyak yang menjadi raja, baik di kerajaan Kutai Kartanegara, di beberapa negara di Aceh, atau di beberapa negeri mereka menjadi pemimpin-pemimpin, baik nasabnya itu terdata maupun tidak terdata. Niki sebuah contoh bukti ternyata sing nggawa Islam ring tanah Jawa alhamdulillah dudu Marco Polo, dudu Van den Broek nggih, ternyata sing nggawa para ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali-wali songo niku semua walaupun arane ganti Jawa, contoh Sunan Bonang niku arane Ibrahim anake Sunan Ampel. Mau Sunan Ampel bin sinten? Ibrahim Asmara nggih bin Jamaluddin Husain. Niki alhamdulillah kita mengenal daripada agama itu. Lah sakniki akeh wong sing kandha aja ngandel kowe nek wali songo utawa banyak para wali ini nasabnya bersambung kepada Rasulullah kuwi goroh ngapusi. Berarti nek kok kuwi ayat Al-Qur'an iki ngapusi inna a'tainakal kautsar. Jadi keturunane Rasulullah sing nang Cina ya wajahe kaya Cina, sing nang Afrika ana sing kaya Afrika, sing nang Prancis ya kaya Prancis, karena mengawini wanita-wanita daripada pribumi itu ketika mereka datang ke negeri yang mereka tuju. Fasholli li rabbika wanhar, maka sembahlah Tuhanmu dan berkorbanlah sebagai perwujudan syukur kepada Allah. Inna syani'aka huwal abtar, dan yang mencaci makimu tidak memiliki keturunan, merekalah yang abtar sendiri. Bahasa Arabnya wong ra duwe keturunan napa? Abtar. Ternyata Abu Lahab sing ngunekke Rasulullah abtar, anake do mati, saiki wis ora ana keturunane Abu Lahab. Dadi ana wong ngeweng, berarti saya keturunan Abu Lahab saya salah niku. Sebab Abu Lahab wis ora ana apa keturunane, sebab wis disabda karo Gusti Allah, inna syani'aka huwal abtar. Orang yang menghinamu adalah dia sendiri yang tidak punya keturunan. Jadi tidak ana wong-wong sing senenge batu ireng nggih, ngapunten niki. Saniki kan tiang-tiang berlomba batu ireng. Jare niku ciri-ciri umat Rasulullah. Dalile fi wujuhihim apa?
simahum fi wujuhihim min asari sujud. Tampak di keningnya tanda-tanda bekas sujud. Bekas sujud niku dudu ireng, paham nggih? Sampeyan maca tafsir Sawi, tafsir Jalalain, sing aran bekas sujud niku kekhusyukan, akhlak nang wajahe ora ana mentelengi wong. Ora ana ngasari wong. Niki asar sujud kaya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Efek salat, nek salate wis bener temenan bisa menahan pelakunya dari nglakoni perbuatan sing ora apik. Niki nek salate wis dadi temenan. Mukane perintah Al-Qur'an kan wa iqamis shalah, dirikanlah salat, dudu lakukanlah salat. Jadi dudu lakukan, tapi dirikanlah. Nek pancen salate dhewe wis berdiri temenan, maka salat kita akan menjaga kita dari perbuatan buruk. Lah nek ana wong muni efek daripada sujud asar sujud ki bathuk ireng niku bahasa Arabe asarul bisapa. Arane bekas karpet, paham nggih? Asarul keramik, bekas apa? Keramik. Dudu asar sujud. Nek asar sujud murah senyum, tabasam, wajahe ora katok stres, wajahe ora katok besengut nggih, wajahe ora katok sedih walaupun menyimpan kesedihan, wajahe tetap damai. Niki asar sujud. Guru kula niku wali-wali kathah. Said Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki Mekah, Muhaddisul Haramain. Ya niku guru kula. Ya bathuke ra ireng padahal ahli hadis. Saya Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, Darul Ulum, Rektor Universitas Darul Ulum Mekah. Niku ya ora apa niku? Ireng, nek sekedar ireng sampean yang ini dilicen ireng napa mboten? Kemudian inilah ciri-ciri umat Nabi Muhammad. Tafsir asari sujud niki dudu bathuk ireng. Tiling-eling nggih, niki ana bathuk sing ireng kula nyuwun napa? Ngapunten nggih, pamana sing wis gawan lair pancen ireng. Jadi asar sujud niku tabassum, murah senyum, kekhusyukan, akhlakul karimah. Karo wong ora seneng misui niki asar sujud. Asar sujud dudu kok apa ke bahasa Arabe bathuk apa kok? Hah? Ora kok aswadul jabhah, ora kok bathuk apa? Ireng kon buka tafsir wonge ndi makna asari sujud kok aswadul jabhah, bathuk sing ireng. Nah, Aswawi menafsirkan asari sujud ay al khusyu' yaitu ketenangan, kedamaian, pancaran matanya tidak memancarkan dendam ya. Pancaran matanya tidak memancarkan kebencian, omongane ya ora mecah belah nggih. Nganti wis mati iki ora mecah belah. Sampeyan tau ziarah ring Sunan Panembahan Nur Rahmat Simbah masjid napa dereng? Ya nek rung tau misale ring Sunan Kalijaga pun nate. Niku wong teko pertama, Al-Fatihah maca. La ilaha illallah no jamaah teko anyar. Salamullah ya saja. Sing mau dhisik iki jengkel ora. Raimu ki teko keri jumbu teki. Sing teko nomor 3 garek maca Rotibul Kubra misal. Jamaah sing mau nomor 1 jengkel ora. Ora jengkel. Meneng sing siji sik pusing mikir utang nang pojok saka. Nyongki wis teko 3 dina nang kene. Raimu do mrene mbudek ki tok. Ana nang makom wali kaya ngoten enten apa mboten? Wong wis mati iki bisa mempersatukan. Sing kono tahlil kene Rotibul Kubra, kono Rotibul Haddad, sing kene nembe teko maca manaqib, sing kene nembe teko maca salamullah ya saja. Kok ora tukaran? Ning dhewe metu sak pondok bareng beda pendapat mangkel mungsuhan. Niku cilik ati arane. Padahal berbeda jalan, bukan berarti berbeda tujuan nggih. Kena bae sampean paring Semarang lewat Limpung, sing siji misale lewat Pantura, sing siji lewat ngendi bae, sing penting tujuannya ten Semarang. Saniki kan kathah tiyang mecah belah. Maulid jare bid'ah, nek ana wong aku keturunane Rasulullah ku ngapusi.
dan keturunan Rasulullah selalu terdata dari zaman ke zaman. Ora kok dasare wisik, tapi ada catatan sejarah, baik itu ditulis oleh para sejarawan utawa ditulis oleh para ulama-ulama dalam hadis-hadis mereka. Ternyata kita harus yang kedua, wa hubbi ahli baiti, mencintai daripada ahli baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bin Abi Soleh Musa Jangkai Dausad bin Abdullah bin Yahya Az-Zahid bin Muhammad bin Dawud bin Musa Al-Jun bin Abdullah Mahdi bin Hasan Musanna ibni Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir pun adalah cucu keturunan daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minimal kita mencintai para keluarga Rasulullah. Dari Kanjeng Nabi diperintah Gusti Allah ten Al-Qur'an, Gusti Allah mendika, "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddah fil qurba." Katakan kepada umatmu wahai Nabi Muhammad, keluargamu tidak meminta upah apapun kecuali hubungan kekeluargaan, kecuali hubungan kekerabatan. Makanya wong-wong Arab, yang Arab nggih, niku nek ngundang wong Jawa ahwal. Nek wong sing Arab diarani jamaah, jamaah apa ahwal, saben sekebul wong Arab napa betet. Ngondiwe niki wong-wong Jawa niki biasanya diarani ahwal. Ahwal itu namanya bahasa Indonesianya saudara dari perempuan. Paham nggih? Saudara dari perempuan. Kaya Mbah Sedo Rawuh, misalnya duwe anak Jumilah sampai duwe anak Mbah Idris Kudus, duwe anak Ali Sundoro duwe anak Mbah Kuniati niki tentuki Mbah Hashim metune Habib Ali metune di Lutfi. Di Lutfi niku ana keturunan wong Batam walaupun dari jalur perempuan. Bukan berarti dari jalur laki-laki. Niki kadang wong sing salah paham nggih. Maka karena banyak dari mereka mengawini orang-orang perempuan, maka disebut kholah, saudara bibi. Tamane biasa kebul tiang-tiang jamaah kan, jamaah apa ahwal? Ahwal itu saudara dari perempuan. Pendatang-pendatang dari Hadramut, kaya Maulana Ishak ngentuki Nyiroro Sekarjadu, anake menak sembuyu daripada Prabu Belambangan nggih. Nah, makanya Jawa niki menjadi alhamdulillah diaku daripada saudara perempuan, daripada keluarganya Rasulullah. Dari perut-perut putri-putri Jawa banyak lahir daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada wong muni Rasulullah wis bubar keturunane, karena keturunane di jalur perempuan, maka dia telah mengingkari satu surat di dalam Al-Qur'an, "Inna a'tainakal kautsar, fasholli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Dan alhamdulillah masyarakat Jawa ini diaku sebagai ahwal, saudara perempuan daripada keluarganya Rasulullah. Karena banyak anak-anak perempuan dari Raja Mataram memperoleh daripada keluarga daripada pendatang dari Hadramut, lalu melahirkan keturunan-keturunan Jawa. Baik zaman Wali Songo, zaman Demak Bintoro maupun zaman Mataram ya, sampai mereka lahir sebagai manusia Jawa. Maka janji Allah Al-Kautsar, keturunanmu akan banyak memenuhi penjuru bumi. Tepat napa mboten? Saniki nyoto napa mboten? Padahal Sayyidina Ali wis dipateni, Sayyidina Husain dipateni, karepe ora duwe keturunan, tapi mesti ana sing selamat ila yaumina hadza. Dan besok zaman akhir sing nyatokke perpecahan manusia juga keturunannya Rasulullah. Dia bernama Muhammad bin Abdullah atau bergelar Imam Mahdi. Tapi nek Imam Mahdi niku turun berarti ciri-ciri dekatnya hari kiamat nggih. Niku keturunan juga daripada Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi
wasallam. Maka keistimewaan daripada Rasulullah keturunannya bersambung dari jalur para perempuan. Keistimewaan Rasulullah niku kata sing nomor 3 entuk kawin lebih dari 4 perempuan. Nek umate hanya 4 saja, tapi nek Rasulullah boleh mengawini perempuan lebih dari 4, hanya Rasulullah saja. Maka silsilah anak sampean jika disambungkan kepada anak perempuan niku tidak boleh. Karena itu keistimewaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan alhamdulillah orang-orang Jawa ini nek nang dunia jamaah, dunia habaib diarani ahwal. Ahwal niku saudara dari pihak ibu nggih. Maka berbanggalah banyak dadi Sunan Bunang, dadi Sunan Derajat, dadi kadang arane ya cok dadi sinten misale Sunan Gunung Jati nggih. Padahal dia ya juga nama lengkapnya Syarif Hidayatullah. Niku sebuah contoh nang Batang kok arane dadi Pangeran Sedorawuh, mungkin arane asli Mbah Raden Ahmad Rahmatillah nggih utawa Mbah Ahmad, tapi nang Jawa dadine Sedorawuh. Asale rawuh nembe ngawinke anake sedo jare. Nek ngondi wae cok kiai ra sedo rawuh nggih. Wis diaturi nemen-nemen, wis disiapke amplope panganane ra teko. Nah itu gelare mangle kiai ora sedo rawuh soe nggih. Niku pangeran apa sedo rawuh. Mereka memiliki gelar-gelar Jawa yang sebenarnya mereka lahir dari perempuan-perempuan Jawa, tetapi laki-lakinya banyak yang nisbahnya tersambung kepada Rasulullah. Maka perintah Rasulullah yang kedua, cintailah keluarga-keluarga Rasulullah. Dan alhamdulillah walaupun kita yang duduk di sini bukan keluarga Rasulullah, tapi para keluarga Rasulullah menganggap kita semua adalah ahwal. Ahwal ini berarti saudara dari kholah, bibi pihak nopo perempuan. Jadi mau welingi Rasulullah, ajarilah anakmu 3 perkara. Mencintai nabinya, mencintai ahli baitnya, dikenalke Kanjeng Nabi ki duwe anak Sayyidah Fatimah, duwe putu Imam Hasan lan Imam Husain. Ora arti ngisore ora kae iki, sing penting diterangke. Wah Hasan Husain kuwi keturunane memenuhi penjuru dunia. Nang Xinjiang ono, nang Perancis ono, nang Brunei ono, nang Penang ono, nang Indonesia apa meneh, nang Amerika ya ono, nang ngendi bae, maka benarlah inna a'tainakal kautsar. Dan yang ketiga, wa qiraatil Qur'an, dan ajarilah anakmu membaca Al-Qur'an. Belajar Al-Qur'an, para sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman niki belajar wis tuwa-tuwonan. Ana para sahabat belajar cilik wong mlebu Islame di tuwa-tuwonan. Tapi man jadda wajad. Siapa bersungguh-sungguh pasti akan berhasil. Sayyidina Umar mlebu Islam di tuwa-tuwonan. Wong Sayyidina Umar niku mertuwane Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar mlebu Islam ya tuwa-tuwonan. Imam Ibnu Ziyad mulai ngaji karo Imam Hanafi niku umur 80 tahun. Dik cilik tekan umur 80 tahun belinge ra umum. Wis lakoni kabeh ora M5 tok M13 ndurau. Akhirnya dia mikir, yang wis umur 80 tahun bodoh-bodoh mati yang mati syahid. Setiap mamata fi talabil ilmi, famata fi sabilillah. Sapa wonge mati ing dalem nyantri luru ilmu, maka ia mati di jalan Allah. Padha kaya wong mati syahid. Akhirnya dia berpikir, yang tak ngajiyah karo Imam Nu'man bin Sabit atau terkenal Imam Abu Hanifah. Lalu ia mengaji. Tiap hari ia tidur, orang nganggo selemek nang ngarep daleme Imam Hanafi. Sapa ngerti nek Imam Hanafi duwe kebutuhan cukup gugah. Nek sampean saiki umur 80 tahun barek encoke nggih. Wis putus asa sampean. Ah ngaji wis tuwa isin Pak Nggopo. Niku imam, ternyata rahasia Allah begitu hebat.
Ternyata usianya dipanjangkan 80 tahun. Berarti beliau meninggal umur 100 tahun. 40 tahun jadi santri. Dong Imam Hanafi sedo. Sing nom-nom kan pekewuh karo sing tuwa. Akhirnya dialah yang meneruskan daripada madhab Hanafi selama 40 tahun. Jadi 80 tahun jadi wong raina, 40 tahun jadi murid, 40 tahun jadi imam. Beliau meninggal umur 100 tahun. Niku ora dinyono, padahal niate aku mek mati dalam thalabul ilmi. Tapi ternyata Imam Ibnu Ziyad murid daripada Imam Hanafi diwe umur dawa. Nek iso jenengan nang bab ilmu niku kaya ngoten aja nek jatuh cinta tok. Kula weruh wong umur 25 gendekane SMA. Niku seolah-olah dia masih mau hidup 1000 tahun. Yo ora isin dikenal-kenalke. Putumu kok ora iki pacarku iki. Nembe tak jemput di SMA mangkono jare. Iki kelas piro sih? Ya kelas 3 iki. Ora mikir ning wis Pak mati wis entuk bonus piro? 2 tahun. Sudah 5 kan bonusnya piro? Ya setil. HP-ne luwih canggih nek S5 denen S7 HP-ne. Tompakane ya apik. Niki nek tak bojo kula pripun sora jenengan. Nek cinta karo wong kok iso harapannya muncul seolah-olah mau hidup 1000 tahun. Tapi nek kon luru ilmu, alah wis tuwa Pak nggopo, gara tak mati wis ngaji Pak nggopo. Anggepe ngaji niku mek dadi kiai. Anggepe ngaji niku mek dadi ulama, padahal boten. Ngaji niku kewajiban. Nek ana wong takok salat karo ngaji luwih wajib pundi hukume? Salat niku wajib napa mboten? Wajib. Ngaji niku wajib napa mboten? Luwih wajib pundi saja? Luwih wajib ngaji. Ganjarane luwih akeh ngaji. Karena apa? Nek wong salat ra ngaji, ngudunge sujud kok jenggolet walit. Donge rukuk cok ping 3, lara tau ngaji. Salate salah kabeh, makanya thalabul ilmi fardhah, luru ilmu niku wajib. Lah ilmu yang pertama harus dipelajari adalah qiraatil Quran, membaca Al-Qur'an. Dadi nek anake sampeyan ora dadi dokter, niku sampeyan ora dosa. Nek anake sampeyan ora dadi sarjana, ora sah dol-dolke sawah niku ora dosa. Tapi nek anake sampeyan ra iso maca Al-Qur'an, niku sampeyan dosa. Nek sampeyan ra iso didik, titipke karo wong. Niku sing didikke sampeyan dosane di ngapura. Tapi kadang karo wong-wong sing kuwi dhewe medhit nggih, nek kemisan 1000 rupiah. Niku padahal sing nyelametke sampeyan dari tuntutan daripada siksa Allah. Mugane khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah, rawahul Bukhari. Sebaik-baik kalian adalah yang mengaji Al-Qur'an kemudian mengajarkannya kepada manusia. Ora kok khairukum man ta'allamal silat. Sehebat-hebat kamu adalah yang mengajarkan pencak silat, betul? Atau khairukum man ta'allamal hadis. Sehebat-hebat kalian yang mengajarkan belajar ilmu hadis, betul? Semulia-mulia manusia adalah yang mau mengajarkan Al-Qur'an. An on dan bintun, karena dia detekke ana wong tuwa sing sebenarnya. Jadi kewajiban anak iso maca Al-Qur'an niku dudu kewajiban kiai, ustaz, guru nggih, tapi kewajibane wong tuwa. Nek sampean pinter ku ora duwe wektu dititipke nang TPQ nang apa ditimangle dosane sampean lebur krana jasane ana wong-wong sing gelem misi mulang Al-Qur'an. Dan beritahu anak-anak kita bahwa Al-Qur'an adalah mukjizat. Sampan weruh keramate wali kuburane sedulurku utawa siwaku Habib Abdurrahman Al-Habsyi nggih, niku ten Cikini Jakarta niku di bulldozer metu banyune. Sampai sakniki akhirnya proyeknya bingung, iki kok metu banyune wong do mara do ngombe banyune. Sing ngandel karo berkah, sing ora ngandel
lho kuwi banyu penyakit sandak jasate wong mati kok isine kuman-kuman. Sama ceme pro dan kontra. Dhewe getun. Kok iso kuburan metu napa niku banyune. Padahal kuwi mung karomah. Krungu ana wali bisa sing aneh-aneh sampean bingung. Tapi nek weruh Al-Qur'an sampean ora tau takjub nggih. Padahal Al-Qur'an kuwi mukjizat. Umure wis 1400 luwih. Pirang-pirang wong sing pingin memusnahkan Al-Qur'an. Sampai perang salib niku 350 tahun. Apan dia masuk negara, Al-Qur'an dikelumpukke kaya nang Andalusia utawa Spanyol, Al-Qur'an ditumpuk nang ngarep alun-alun nggih. Nek wis dicus karo pendeta dobong. Perang salib ini programnya memusnahkan Al-Qur'an di muka bumi. Mek wong nang donya nggih ora ana wong Islam sebab wis kelangan pedomane. Ternyata Al-Qur'an punah napa mboten? Sampan sing iso maca napa mboten? Benar janji Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Akulah yang menurunkan Al-Qur'an dan akulah yang menjaganya. Kalong sak huruf mawon mboten. Nabi Muhammad uman Al-Qur'an ya 30 juz. Sampeyan ngapalke Al-Qur'an ya 30 juz. Sopo bae ngapalke Al-Qur'an ora kok Nabi Muhammad zaman biyen 3000 juz, saiki wis kalong isik 3 juz kan mboten. Makane nek sampean ila ruhi A B C D F G H I J K L M N O P Q Al-Fatihah niku opae padha sak surat Al-Fatihah kabeh. Ora kok Al-Fatihah siji dibagi wong 1000 niku mboten. Misal Al-Fatihah pisan ganjarane 1000 nggih. Ta'ilah hadrati A, B, C, D, F, G. Misalnya A, B, C, B, E, wong 5. Al-Fatihah berarti 1000 bagi 5. Piro niku? 1000 bagi 5 piro? 200 kok. Berarti wong mati siji entuk ganjaran piro? 200. Niku matematika sampean, matematika warung, paham nggih? Tapi nek matematika alam barzah mboten. Al-Fatihah ganjarane 1000 dihadiahke wong 1000, wong siji entuke 1000. Ora kok dibagi 5. Lah kok bisa? Lah contoh umat 3 miliar do entuk Al-Qur'ane 30 juz. Kabeh apa ana sing entuke setengah juz tok sampean? Hah? Sampean entuk 30 juz. Sampean entuk 30 juz. Dibagi di zaman biyen ana sing entuke 4 juz apa ora? Niku logikane Al-Qur'an niku mukjizat. Sampean urip swidak 3 tahun kuwi bingung. Aja kuwatir, Gusti Allah mesti ngreksa. Al-Qur'an duwe sikil napa mboten? Duwe tangan ora? Duwe pedang ora? Tapi terlindungi karena yang menjaga Allah Subhanahu wa taala. Moko sampean paling umure pira sampean niku pol-pole 100 mbuh nggih. Nyawang Al-Qur'an urung diwaca niku dhewe wis ndhedekke yakin maring Allah Subhanahu wa taala. Allah njogo Al-Qur'an ribuan tahun, pirang-pirang wong kafir pengin do malsu tapi ora sukses. Sehingga ila yaumina hadza sampai hari ini dhewe bisa membaca, menikmati dan belajar Al-Qur'an. Dan ilmu yang harus pertama kita pelajari adalah membaca Al-Qur'an, dudu maca bahasa Inggris utawa maca hono caraka niku mboten. Makane kembali ke hadis awal, adibu auladakum ala salasi khisal. Pelajarilah anakmu 3 perkara. 1 hubbi nabiyikum, tanamkan cinta kepada nabimu. Cilik ditanamkan, cintailah Rasulullah. Yang kedua, wa hubbi ahli baitih, mencintai keluarganya. Jangan pernah dhewe mencaci keluarga Nabi. Pemenah ngunekke Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain, apa meneh ngunekke Sayyidah Fatimah. Andaikan keluarga Nabi itu punya salah, anggaplah salah itu kaya salah keluargamu. Qul la as'alukum ajra illal mawaddah fil qurba. Anggaplah kuwi salahe anak-anakmu. Misale sampeyan duwe anak bayi cilik nggih, nguyuhi sampeyan, ngisini sampeyan mau gandeng ora? Krana demen sampeyan, iki pandanglah mereka, andi ana wong ceramah Fatimah ki salah kowe.
tidak perlu diceritakan, tidak perlu diundat-undat. Nek duwe nggih. Maafkan mereka seperti engkau memaafkan keluargamu. Coba nek iki wong loro jejeran kok nguyuh mak tempiling ora. Tapi nek sing nguyuh anakmu piye? Wah, nguyuh nggih, seneng malah nggih. Nek diganti suwale ora kok dalan ring kebun kan ora. Lagi pandanglah Rasulullah, pandanglah keluarganya seperti engkau memandang keluarga kerabatmu. Dan yang ketiga, wa qiraatil Qur'an, dan ajarilah anak-anakmu membaca Al-Qur'an. Niku hukumnya wajib. Nek bahasa Inggris ora wajib, jadi profesor, dosen, guru besar ora wajib. Ora usah dodol ke sawah ya ora apa-apa nggih. Tapi sing wajib adalah anakmu nek sampai ora iso maca Al-Qur'an, mugane ana wong tuwa nyekolahke anake sukses, tapi ora iso maca Qur'an. Dong ziarah ring kuburane distelke HP-ne, Yasin wal Qur'anil Hakim. Nasibmu kok kuwi besok. Nek anakmu ora iso maca Al-Qur'an, dong ziarah ring kuburmu distelke napa niki? BlackBerry utawa HP tahlil lengkap, klik waca wis ana ngrungokke karo njego ngerokok. Iku nang Sapura kathah. Ini bodoh sampean meh bodoh ring Sapura akeh wis gusri di Jakarta distelke tip pondok. Lho kirae ndelik-ndelik. Mun ini lah pripun Mas ora iso maca Quran wis wakilke HP kupuk ah. Mugane ana basul masail. Tekan pura kuwi tahlile HP ring wong mati kuwi. Akhirnya macam-macam ya lebih nasibmu besok nek anakmu ora iso maca Al-Qur'an, gelem sampean nang kuburane stelke kok kuwi. Donge salah nyetel metune monata nggih. Lah kan HP-ne sinerno-reno. Akhirnya tenan jero kuburan pusing tenan. Mbon niku aja sampai masa depan anak-anak cucune dhewe kaya ngoten. Makanya pesan Rasulullah, ajarilah anakmu mencintai Rasulullah, mencintai keluarganya, wa qiraatil Qur'an. Alhamdulillah nek ana tiang-tiang sing telaten nuturi Al-Qur'an an inun ben binbun ora kok khairukum man ta'allaman nasuhid diniyah wa 'allamahu. Sehebat-hebat manusia sing maca nasuhid diniyah. Kula niki nek malam Selasa ngaji nasuhid diniyah. Sing ngaji antara wong 1000 sampai 1500 sing hadir nggih. Niki semene iki sithik niki ning ngaji tengen kula tak anggap apa? Sithik nggih. Niku dudu kaya ngoten sing hebat. Sing maca Sahih Bukhari, sing maca Ihya utawa sing maca Fathul Bari ala Syarhil Bukhari, tapi Kanjeng Nabi ngendika khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Makane kudu telaten. Pak entuk derajat niku ya kudu telaten, dituturi. Alhamdulillahirabbil ngalamin, wis ngalamin terus ya ana. Kudune napa? Telaten. Nek sampean telaten, ulanglah anak-anakmu sendiri. Nek ora bisa dititipke karo wong sing gelem nuturi supaya sampean besok ora kelandrat ketanggung jawab ten alam kubur. Mugi-mugi rawuh kula ten mriki ndadosaken kita tambah paseduluran nggih, ndadosaken kita tambah tepang napa iki. Mugi-mugi tambah paseduluran lan mugi-mugi kita sedaya kegolong tiyang-tiyang ingkang demen dumateng Rasulullah, dumateng ahli baitipun Rasulullah, dumateng tiyang-tiyang ingkang sami maos muruk Al-Qur'an, lan ana tiyang sing isi purun muruk Al-Qur'an panjenengan dukung. Aja sing gelem muruk pencak silat tok didukung nggih, aja sing gelem muruk kursus bahasa Inggris tok didukung, terutama wa qiraatil Qur'an, karena itu kewajiban pertama manusia. Wa qiraatil Qur'an, mencintai daripada atau membaca Al-Qur'an. Mugi napa ingkang kula sampaikan ten mriki enten manfaatipun lan nyuwun Fatihah dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abbas Abrori ingkang tasih sakit. Mugi enggal paringi sehat wal afiah
ala ziniyah wa likulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Niki pun jam 11 kurang 5 menit pun ngantuk napa dereng? Temenan kula. Kepot kok ana sing ngantuk. Niki asline kula pengin ngeki kenang-kenangan kalih tiyang mriki. Purun napa mboten? Delok kuwi bekeh kemrono apa. Engko sing rauman di fotokopi piyambak nggih. Seperti dibagi wong loro apa wong limo. Ampun rayahan nggih. Niku mau ten jalan tumon-tumon kerentek pengin niki nazam isinipun keistimewaane Rasulullah supados menambah rasa cinta kita kepada Rasulullah, hendaklah kita mengenal kemuliaan-kemuliaan beliau, yaitu lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada wa ma tasa'aba aslan fi majaz zamani. Kanjeng Nabi ora tau ngimpi ngetokake kumo kemuliaan yang paling masyhur dari kecil sampai dewasa sampai beliau wafat tidak pernah mimpi mengeluarkan sperma. Pemene sampai onani nggih kalau sampean nggih. Ngimpi metu mani mawon mboten nate. Karena ngimpi metu mani niku akibat gesekan ruh kita dengan setan. Nyawone dhewe ketemu sapa setan. Setane nyamar bojone tanggane. Paham nggih? Niki Rasulullah sampai ngimpi porno niku ora tau. Nek sampean orang ngimpi pikirannya apa? Wa ma tasa'aba aslan fi majaz zamani. Uga ora tau anggap sak lawase urip nang donya. Kanjeng Nabi niku tiyang sing ora tau anggap. Sebab anggap niku nek ana sampean anggap konahan nek jare Imam Ghazali kon nutupi tapi nganggo sing ireng niki ditutupi. Sebab nalika sampean anggap qadhika syaitan, setan ki guyu. Bukane Kanjeng Nabi guyokke setan niku ora tau. Jadi setan weruh menungso paling lucu nek anggap. Pemene nganti sak RT krungu, wah. Setan ngekek niku. Tapi nek sampean atosa, sampean wahing niku rahmat kon muni alhamdulillah. Dadi nek wahing niku rahmat, tapi nek tasaub anggap niku setan kemalasan. Krono sirah niki kekurangan oksigen. Kesel, mukane kula ndongeng karo wong wis sering nganggo pangup, kula mesti bubar. Ki ora nyandak iki wong, ndase wis kekurangan apa? Oksigen iki. Jan ndongeng meneh. Rasulullah ora tau lelah, dianggap niku lambang kelelahan. Mukane iza tasaba ahadukum falyastati' mastata'tum. Ketika engkau anggap, tahanlah. Nek iso ditutupi, setane nek jong guyu. Dadi nek sampean anggap ora tutupi, niku setan guyu. Mau sampean nek tanggane anggap disawang sampean melu guyu. Lucu pancen. Pomone wah, kok nggih sampean mematke. Oh, pancen lucu wong anggap ora tutupi iki. Mugane nganggep ditutupi. Kaya ngoten. Dadi setane ora melu guyu. Paham nggih? Niku sunah, tapi nek atosya, tapi nek sampean wahing kon muni alhamdulillah. Tapi nek anggap kon nahan. Karena anggap kuwi ndedekke setan guyu. Wis percaya mawon. Kapan setan guyu nek weruh wong anggap ora tutupi. Bukane semua anggap ora tutupi iki setan nang jejere guyu. Niku Rasulullah ora tau lelah ngladeni umate, bojone akeh, mikir perang, mikir politik, mulang wong. Wa ma tasa'aba aslan fi majaz zamani. Nek ngondiwe nek iso nek anggap ya ditutupi aja malah mbudheki tanggane. Engko setan sak kampung melu apa? Melu guyu. Minhu dawabu falam tahrab
wa ma waqa'at kabeh hewan lamun kepethuk nabi ora lunga dititen Mekah niku doro akeh kok nek doro nang kene disate halal tapi nek doro ten Mekah haram sebab itu tanah haram doro kuwi dorone Rasulullah pemene sampe nggawa doro lunga kaji ngalah berkah sampeyan sithik-sithik berkah dorone cekel gawa mulih niku kudu dulehke nek ora dulehke sampean dosa sampai matimu jadi ora kena terampil nang kono nggih niku nek Rasulullah mlaku doro-doro niku rada kawur nek sampean kan ayam iki gila asal ngerti iki nek bodho sing yen nyembelih nyong iki niku ketenangan jiwane sinten Rasulullah. Nek Rasulullah mlaku ana doro akeh liwat tengah ora do kabur, malah do hormat. Kadang ada yang mencium telapaan beliau. Maka nek ana wong mulia-mulyake Rasulullah kok jare bid'ah niku kalah karo doro berarti. Doro mulyake Rasulullah nganti saiki mulya. Kowe ganggu doro kono dendone nyembelih unta sampean. Niku sangka mulyane. Lah doro-doro sing ten mriku doro paham nggih? Hewan-hewan apapun ya Rasulullah liwat niku rada mlayu. Zubabatun abadan fi jismihil hasani. Ora kepenclokan laler jasate Nabi kang mulya. Laler niku rawani menclok. Laler niku kan nangon manis ya menclok, nangon pahit ya menclok. Uripe nangon jember, senenge menclok nangone jember. Lah laler niku ora tau blas wani menclok nang jasate Rasulullah. Bi khalfihi ka'ama min ru'yatun sabatat pamreksane Kanjeng Nabi ngarep mburi padha wae di Kanjeng Nabi ne madhep mrono pak disutuki mburi weruh nek ngimami salat ngerti sahabat sing ora melu jamaah sapa ku salam pilih ngomahe nang apa kowe ora mangkat jamaah lara mboten Kanjeng Nabi nyong kakean utang pamangkat isin aku ketemu wong sing duwe utang kata ijazah utangmu sak gunung bu bisa nyaur gelem ora? Sampeyan mesti gelem tapi ora pak ijazah. Masalah wis dalu nggih. Niki piye tak cepet iki. Niki Rasulullah delok ngarep karo delok kira ngarep keadaan buri beliau tahu. Niki kehebatane. Wala yura isru baulim minhu fi alani. Lamun turah seneng di papan ora ana labete. Beliau nek buang air kecil, membuang urinnya tidak pernah ada bekasnya. Nek cara saiki kencingnya kaya alkohol murau. Begitu metu langsung menguap. Niku angin ngalap berkah, bumi ngalap berkah, kumpung ono air kencingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bumi langsung nyerap, angin langsung nyerap, langsung roto, ora ono bekase. Jadi ana wong muji-muji Rasulullah, ya Nabi salam alaika kok jare bid'ah niku kalah karo angin, kalah karo bumi, kalah karo glugu kurma, kalah karo buruk nggih. Niki langsung do ngalap berkah, tapi nek uyuh aja dialap berkah ngono nggih. Niki khusus keistimewaane sinten Rasulullah. Bahkan air kencing beliau ini tidak najis. Paham nggih? Nek kencingnya sampean niki keistimewaane apa? Rasulullah. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Penggali Kanjeng Nabi ora tau sare yen netrone sare. Walaupun mata beliau yang mulia tidur terpejam, tapi hatinya tidak terpejam. Sampan merem, jerone sing ndungeng iso ora? Niku turune Rasulullah. Merem jerone sing ndungeng biasa. Posik zikir Allah, Allah apa si apa. Diturune Rasulullah niku merem tok, nek sampean bisa ora? Cok posing metu ngopi nggih. Bukan istirahat niku sing penting merem. Melek kok niku wate nek jare ilmu biologi niku kena nggo madangi sak datang. Wate moto melek on kaya ngoten. Nek off merem ya niku padha bae off kan nggo istirahat. Jadi istirahat niku ora kudu turu. Merem tok 5 jam niku walaupun pikirane krungu, atine melek, grambyang po niku wis mending. Tapi nek para nabi terutama Rasulullah turune mung kaya ngoten tok. Yang tidur hanya matanya tapi hati dan pikirannya tidak. Berat napa mboten? Wala yurazillahu fi syamsi zufatani ketika beliau berada di bawah terik matahari
tidak ada bayangannya. Rasulullah niku ora ana ayang-ayange, keistimewaane nggih. Katfahu qad 'allata qauman idza jalasu. Walikat kali jeneng Nabi ngungkuli kabeh umate nuju lenggah. Kanjeng Nabi nek pinarak karo wong dhuwur ya padha ora tau ngungkuli. Niku sik jasate mawon wis hebat. Nek kembul karo wong ora tau ngungkuli dhuwuri, ya ora tau luwih katok endek. Niku kehebatane Rasulullah. Kembul karo sapa bae ya katoke imbang. Ketemu wong Afrika, ya dhuwure kaya wong Afrika. Ketemu wong Mesir, ya ketika jigok daunnya utawa tinggi badannya sama, ora tahu katok luwih endek utawa luwih dhuwur ngimbangi sapa bae sing nang jejere. Endal wiladati sifyaza bi mukhtatani wis khitan Nabi nalika babare ketika beliau lahir dalam satu riwayat wis khitan. Walaupun pada hari ketujuh lalu disempurnakan khitannya oleh kakek beliau. Hadil khosa'is fahfazha takun amina. Derajat Nabi kang 10 supaya gelem ngapalke min syarri narin wa surraqi wa min mihani. Selamat saking geni maling sarana balak sakwernane. Nek sampean apal nazam iki maka sampean selamat mati kobong, selamat maling dan selamat dari segala macam balak bencana. Nek sampean rapal yang dilaminating dibikora pendelok ke omah seolah-olah di rumahmu selalu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nukila, keterangan ini saya ambil di Maraqil Ubudiyah dari kitab Maraqil Ubudiyah ala syarhi Bidayatil Hidayah, syarah daripada kitabnya Imam Ghazali yaitu Bidayatil Hidayah li Syekh Al-Alim Al-Fadil Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani, dan kitab Maraqil Ubudiyah syarah Bidayatil Hidayah ini disusun oleh Syekh Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani Tsummal Makki atau terkenal dengan Syekh Nawawi, lalu diijazahkan kepada muridnya Syekh Jam'an Ma'mun, lalu diijazahkan kepada muridnya yaitu Muhadditsul Haramain Musnidud Dunya, rektor Universitas Darul Ulum Makkah yaitu Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, dan diijazahkan kepada Al-Fakir Taufiqur Rahman bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Husain. Lawi Husain kuwi sing duwe bojo Raden Ajeng Ayuwira, adine Mbah Pangeran Sedorawuh nggih. Dadi Mbah Husain Mbah kula niku ngawin Mbah Raden Ayuwira, kuburane ten Wiradesa niku duwe kakang ngarane Pangeran Sedorawuh. Dan Al-Fakir Taufiqur Rahman mengijazahkan kepada yang hadir di sini, nek iso dihafalke kemuliaan 10 Rasulullah iki, maka dewi selamat daripada kobongan, kemalingan, dan dari segala balak bencana. Utawa nek ana keluargamu Pak merantau nggih sing apik ditulis nganggo tangan, wis luwih iki digawa rindi bae insyaallah kowe selamat, kowe belah ya ora mati klelet nggih. Insyaallah asal tulisannya iki diapa digawa. Niki sing kandha sanes kula nggih. Dinukil dari kitabnya Imam Ghazali disarai oleh Syekh Nawawi. Nek tak terangke silsilah niku kedawan malih Syekh Nawawi ngijazah karo murite Syekh Jam'an Ma'mun, dijazahke karo Syekh Yasin rektor Darul Ulum Mekah, dijazahke maring kawula Taufiqur Rahman, tak ijazahke sing hadir ten mriki sedaya panjenengan tampi nggih. Mugi manfaat lan niki nggo iso ditempel ten ngomah dan hadirkan dalam pikiran kita bahwa Rasulullah selalu ada di rumah kita, selalu menjaga kita. Nek sono sampean apa meneh nek wis apal rindi-rindi sampean merasa direksa karo Rasulullah, maka seindah-indah hayalan, seindah-indah bayangan adalah menghayalkan, membayangkan bahwa Rasulullah selalu dekat dengan kita, berada bersama kita di rumah. Maka andaikan nazam-nazam yang disusun dalam kitab Syarah Bidayatil Hidayahnya Al-Ghazali ini berada di rumah-rumah kalian, maka rumah kalian aman dari kobongan. Kobongan bahasa Indonesia apa?
kebakaran nggih. Wa surroqin, kemalingan. Andaikan kedarung kemalingan ora suwi barang sing ilang ku sampane entuk ganti sing luwih akeh. Wa mimihani, dari segala balak bencana sawarnane. Niki sanes karangan kula nggih, tapi dinukil dari kitab Maraqil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah niku salah satu kitabnya karya daripada Al-Imam Ghazali. Disarai, diterangkan lagi oleh Syekh Nawawi bin Umar yang menjadi ulama di Mekah, dijazahkan kepada Syekh Jam'an Ma'mun muridnya, dijazahkan kepada Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, dijazahkan kepada saya Taufikur Rahman Abil Danwa. Jadi Syekh Nawawi Banten niku erane mung tahun 1800-an. Jadi nereng sampan paling pirang generasi nggih. Mau sapa? Syekh Nawawi duwe murid Syekh Jam'an Ma'mun, duwe murid Syekh Yasin Mekah. Karena Syekh Nawawi niki uripe ten Mekah. Syekh Yasin duwe murid kula pirang wong tok niku. Hah? Pira? 4 atau 5? Tekan sampan berarti pira? 5 generasi. Yo member Imam apa Syekh Nawawi niki hidup pada tahun 1870-an nggih. Zaman daripada Mbah Soleh Darat, guru daripada Mbah Hasyim Asy'ari, sak dhuwure sithik daripada Mbah Hasyim Asy'ari, sezaman dengan Syekh Mbah Khalil Bangkalan Madura. Tetapi ulama-ulama Jawa niku biyen dadi ulama ten Mekah. Biyen Jawa niku ngirim guru, saniki ngirim babu nggih. Syekh Nawawi dadi guru ten mriku. Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi dadi muhaddis ten Haramain. Syekh Muhammad Bakir Al-Jubjawi dadi muhaddis nang Haramain. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Syekh Soleh bin Omar Darat Semarangi, kemudian yang paling masyhur Syekh daripada Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Niki ulama-ulama Jawa menjadi guru dimuliakan di Haramain. Tapi zaman berganti, saniki wong Jawa do ngirim apa? Bagus zamane wis beda. Nek zaman biyen ngirim napa? Guru di Syekh Nawawi niki maqame ten Ma'la ten Makkah Al-Mukarramah. Ulama Jawa menjadi imam ulama di Makkah Al-Mukarramah. Jadi sing sapa wong nyapal maka ia terselamatkan dari balak bencana karena seolah-olah ia terlindungi daripada perlindungan Rasulullah. Maka siapa hafal 10 kemuliaan, nomor 1 tidak pernah mimpi mengeluarkan mani, kedua tidak pernah bahasa Indonesia nanggap apa? Yo menguap. Yang ketiga, hewan-hewan tidak lari darinya jika ia lewat. Yang keempat, lalat-lalat tidak singgah di tubuhnya yang mulia. Yang kelima, melihat ke depan tapi tahu keadaan belakang. Yang keenam, ketika beliau buang air kecil tak tampak bekasnya. Yang ketujuh, yang tidur hanya matanya tetapi hatinya tidak. Yang kedelapan, tidak ada bayang-bayang walaupun diterik matahari. Yang ke-9, berdiri duduk dengan siapapun tidak pernah lebih rendah. Ketika lahir telah terkhitan. Inilah 10 kemuliaan Rasulullah. Jika hafal dari Syekh Nawawi, hazil khosais wa takun amina min syarri narin wa surraqin wa min mihani. Derajat Nabi kang 10 supaya gelem ngapalke selamat saking geni maling serta balak sakwernane. Monggo kita ngakhiri napa ingkang kula sanjangke nangge maca selawat maring Rasulullah sehingga kita tambah demen. Nek niki dibuak berarti sampeyan membuang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Jadi ampun diwedheke cilik-cilik sing ngerti kemuliaane Rasulullah disimpan baik-baik seolah-olah di rumahmu agar selalu ada berkahnya Rasulullah. Monggo sareng-sareng saban cukup jawab maulaya sholli nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maula
lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa ma taza'aba aslan fi madaz zamani. منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى إثر بول منه في عالمي. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن. كفاه قد علت قوما إذا جلسوا عند الولادة صفيا بمختتن. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن. Nah, para sedherek ingkang boten angsal kemuliaane Rasulullah niki mangke saged nyuwun fotokopi dumateng sedherek ingkang sampun angsal utawa dumateng sedherek Ustadz Nur Yaskurun utawa dhateng Pak Yai sinten ugi panjenengan kawula ini menawi badhe ngijazai keluarga rencang panjenengan pangapalke kemuliaane Rasulullah. Nek ora apal Bu nggih nek anake sampean Pak mangkat belah nek selamat ramati kelelep niku ditulis kinang digawa nang ndi bae mok gawa insyaallah keparingan selamat barokah syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki dudu kok jare Taufikur Rahman dudu nggih tapi jare Syekh Nawawi yang menulis daripada syarahnya kitab Al Imam Ghazali nek sang nang omah duwe kitabe ya kena diwaca nek ana anak apa keluarga Pak merantau jadi kerja nang luar negeri ditulis wis ke dilembet digawa nang ndi bae kowe mek slamet insyaallah napa sing ngendikake ulama-ulama niku asal dhewe yakin insyaallah aman slamet nggih. Nek sing ora apal ya engko dilaminate mung kuwi kemuliaane Rasulullah dibikora sing apik tembeloke ngomah maka omahmu selamat dari kerem selamat dari balak bencana pokoknya saiki usum binjir usum merap usum angin puting beliung nggih niku ditemplokke karo nek nemplokke tapi karo diwaca nggih nek nemplokke tindur mengisor diwaca wis maka omahmu selamat minarin wa suratin wa mimihan selamat dari api maling dan dari segala balak bencana sampai penung telus amat seme niku kabeh krana syafaat kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek umate gelem menjaga kemuliaannya maka umatnya pun selamat di kehidupan dunia dan akhirat. Dan semoga apa yang saya sampaikan malam ini bermanfaat. Apabila ada kesalahan nuwun pangapunten lan ampun lunga rumiyin niki panjenengan ditutup donga ugi tasih
ahli bait Rasulullah jenengan wau dituturi kedah demen dumateng para ahli bait Rasulullah. Aja ditinggal lunga dumeh taufik wis mudhun sampean egois lunga tur panganane barang ru metu sih nggih. Maka ngenteni dongone panjenenganipun Al Mukarram Al Habib Abdullah Mulahilah mugia kita sedaya ingkang rawuh teng mriki digolongke tiyang ingkang sami demen dumateng Rasulullah, dumateng ahli baitipun lan demen dumateng qiraatul Quran, maos kitabipun Allah yaiku Al-Qur'an. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.